Iki rak teko. Iki Kok WC? iki kok jongkok. Aku yang kepo. Nih Mbok Sulami ya iso ya. Sakrak ngulon, nginceng ngulon. Kuwi kok apa ki? Ora, sing ngulon aku ora ngerti to. Sing ngulon ora ngerti nek ojo jedingi kok pojok tak inceng berarti ono. Oh iki tak takon nek bar madang. Iya. Aku nek sampean bingung. Kayak pertamane Ono pancurane dereng cerita. ini pertamane kepiye? Heeh. Ora iso gue ra iso kok. Aku tuh ora iso. Aku ya teko blas. Dadi nek nang RST kae nang rumah sakit kok ana sing jongkok. Ah wis. Teko lu golek sing adoh ora apa-apa sing duduk. Kok ora iso aku. Ora, nang ngelik Pak Padi. Terus kemblek-kemblek Pak Padi jiko kae. Terus nglarut dengan duit, boleh jangan. Oh, biar renteng-renteng to. Nang pinggir kalen iki renteng-renteng. Esuk-esuk kae. Aku Kang Cep karo Mbak Karjo. Wong telu, Mbak Karjo bapakne Pak Bejo lho. Bapakne Pak Bejo. Nek Mbak Karjo ngene iki ketene to ngene jedet iki nggo peper. Ini jebole iki ngene. Jebole iki ngene set medel iki kesot ngene. Ya.